Nek sampeyan ajeng nyedani kengeyang Prabu Kresna niku napa sampeyan pun tau pirsa kalih Prabu Kresna? Durung. Lah. Salah alamat, Bos. Prabu Kresna ki wae kaya ngapa? Lah sampeyan niku ratu kurang pengalaman. Nalindra sak jagat menika nek kalih Prabu Kresna kabeh wis tepung. Kabeh Piyayine ireng cemani. Branyak Pasemone Nalindra Dwarawati. Sakmenika nedeng nglampahi Bratayuda dadi pujangganing para Pandhawa. Nek sampeyan ajeng nyedani Prabu Kresna niku ampun jujuk teng negara Dwarawati merga rika pun dikoske. raja kok dikoske. Tegese suwung ngono lho. Oh ya. Suwung Merga Prabu Kresna sak wadya balane bantu kalih para Pandhawa mapan teng Tegal Kurukasetra. yen ngono kepasang yoga katujuhe nginu. Tak jujuke Kurusetra. Tak jangkae Kresna. Lah, ya nek ketemu Kresna. Nek ketemu Werkudara selesai sampean. Werkudara ki sapa? Werkudara niku piyai Pandhawa. Niku sing diayomi kalih Ingkang Eyang. Nek sampeyan tekan Kurusetra ora ketemu karo Prabu Kresna, tambuh-tambuh takon-takon, dilare sing mang takoni niku Tiyang Pandhawa. upamane Werkudara. sampeyan takon goleki Kresna arep tak pateni. Sampeyan karo Werkudara mung ditutuk tuk Langsung almarhum. niku Tenan kula mboten goroh. sing jeneng Werkudara niku kembang-kembange lambe peperangan Bratayuda sing dadi kembang lambe Werkudara. nek wis nggawa Gada rujak polo wo niku glundungke 80 prajurit cilik-cilik modar kabeh. 80 ya sok 83 barang. kok sing ajeg to rong ora. Niku digayane kaya ngoten niku. Nek sampeyan mengke kleru le takon karo Raden Janaka. Lah niku Wah. Bahaya meleh. Raden Janaka niku satrina Klemak-klemek, midak telek ora pendek. kok kapuk. Kapuk ki empuk banget ya, kok. Sak omong-omongku to. Oh iya wis. Midak. Telek ora pendek. Nek sampeyan takon karo Raden Janaka bab Prabu Kresna ajeng nyedani Prabu Kresna. Janaka niku kali Kresna niku godhong suruh lumah kalawan kurepe. Yen dinulus Seje rupane, yen gidikit tunggal rasane. Wisnu niku dibelah Dadi loro. separo manding tengangganing Prabu Kresna separo tengangganing Raden Janaka. ngerti sampeyan Ngrasani Prabu Kresna tanpa ditakoni panas kok kadohan ciu. keneng sirah sampeyan Ora krasa jleb niku saking bantre panahe ngerti-ngerti sirah sampeyan glinding dhewe. terus sampeyan Sirna Margalayu. niku Raden Janaka. Adan. Dados sampun gleleng riyin. Wah, Kresna jangkae kaya kalen wae. Dijangkah ra. wong mrika niku amun disangga enteng kula niku wis ngerti lelakone ingkang Rama nadyan ingkang Rama niku kagungan pusaka aji-aji jenenge Pancasanya reksakaning bumi dadi nek seda tiba ning Bantala disangga bumi Kang Rama niku gesang malih nyatane Seda mungsa Prabu Kresna. Niku tegese Kang Rama niku sampun pinesti duwe aji-aji kaya ngapa nek wis pinestine mati niku mesti 1000 dalane. Ngaten. Dadi arep ampuh kaya ngapa nek pinesti tekaning pati ya wis kaya ngono kuwi lakone. Mula bab sedaning Kang Rama nika pancen wis pinesti dening Kodrating Hyang Mahanasa kudune ditampa mawon. Aja nganti kok sampean banjur badhe mbelani Kang Rama nika malah mengke kleru. niku mangrungokke niku tenan yen aku ketemu karo Janaka Werkudara ora bakal tak ladeni sing arep tak ladeni eyangku Prabu Kresna napa rumangsa sampeyan ingkang eyang menika ora digdaya apa Kang Rama wis seda sedane Kang Rama merga ora sengaja natap pusaka kae senjata cakra haning Prabu Kresna nek gelem Dewi Krama medeni lho Dewi Krama ki apa nesu Prabu Kresna niku nek nesu Pun tau prisa? durung Wis tau nonton Prabu Kresna nesu? durung Nanggap. Murah kok, Bos. Oh, aja celometan kowe. Anu, Prabu Kresna niku nek nesu nek pun nyenggol Kyai Kesawa, cedhit ngonten wae. Nika buta sing pinggir dhewe rambuté geni nika. Semonten nika.
Nika nek sak jangkah niku udahe 120 km. Wah, sak jangkah, sak jangkah. Jeluk ngoten. 120 km sak jangkah nika seprapat jagat gedene. Nek pun ngamuk Kresna dadi Brahala niku bumine doyong. Doyong nendi? Nggih manut. Ngidul ya gelem, ngalor ya gelem. Paton dibayari. Lambene ora clometan. Nggo ngulur wektu kok. Ha iya.